Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nami kula Pak Semun. Nggih. Desa Waruk Tengah, Kecamatan Pangkur. Nggih. Kabupaten Ngawi. Kula badhe nyuwun pambu kalian Pak Bayu. Nggih, tas pun. Keluhan kula lambung. Lambung. Amit sukune jenengan sandali lepas jenengan buka ngandapi Pak ngandapi. Pitingkiran ngangkat ngaten kula tinggalane. Ya, betul ngandapi telapakane kula pirsanane. Lautan di petingkirang akan suku sebelah. Jenengan kalau bersana nih suku nengan dapet. Lautan ambil telapaknya tenakan, jenengnya tenakan. Lah pun nggak tenang. Setinggal ibu pak. Ya, nampak. Apa malih? Kalau yang selakangnya dan beringgil beringgil ya tuh. Okay. Tiga kalau kalau. Beriki kalle, beriki kalle. Niki sampun pinten bangune? Budangu. Alit ton telepet to. Saling sak menten to. Nggih glintir-glintir ngoten lho, Pak. Nggih, baik. Napa malih mripat kaki kabur. Ngeten. Kasuse niki, Pak, mboten lambung mboten. Niki cuman ngapunten, niki riyen njenengan kerjane napa kepayahan kados ngeten. Tukang, Pak. Sering lembur tah napa nggih napa critane. Niki kasuse njenengan kelelahan, Pak. Oh. Nggih gampang capek niki, Pak. Nggih. Dados amargi jenengan kelelahan, akhirnya daya tahan tubuh mripat niki mboten ecos sedaya. Setunggal wajib damelaken rebusan daun sukun, kunir putih, temulawak, gula aren. Niki sampun. Wajib, nggih. Niki bendinten ngantos madaran jenengan sekeco. Nomor kalih menawi jenengan kersa ngunjuk empro. Nggih, empro. Sak tetes ping 3 mboten usah ditambahi. Oh, ngoten. Plus-plus 3 tetes. Pun, sak tetes ping 3 akhirnya jenengan kepingin mawon terus mangke. Nggih. Sampe kros luwe napa dereng sakniki sering kros luwe. Menawi sampe kros luwe jenengan dahari. Nggih. Mripat jenengan niki mangke boleh piyambak niki namung amargi nutrisine kirang. Oh. Lah, nomor 3 nipun kula nyuwun tulung sering-sering konsumsi waluh napa buah sukun. Oh, nggih. Nggih niku sukun. Sing mboten pareng, pahit mboten pareng. Oh, nggih. Sing pahit niku makaman sing pahit-pahit pare ngoten pun nggih. Terus lajeng nomor kali pedes nggih pareng tapi mboten pareng kathah. Terus nek kecut nggih dari rumiyin kersane mboten sepinten sakit. Nggih kula mireng Pak Bayu pun dibangun pancen pranten 3 tahun kok tapi dereng nate kepanggi nggih. Dados sing dipun unjuk niki namung betak empro kalih nyenengan konsumsi rebusan daun sukun niku wae. Napa malih Bapak? Kalih butuh kula niku. Monggo, endi kene nduk tak apa duduk kene karo mbae. Ayo. Niki mame wangel. Oh, tapi sehat kok niki kok. Tapi jajan mawon. Jajan mawon. Nggih. Naik kepengin pinter, niki tasih umur pinten? Niki kelas kalih. Kelas kalih berarti 8 tahun nggih. Nggih, 8 tahun. Niki tasih wonten harapan ngantos umur 12 tahun kali 12 tahun. Nek supados larine pinter jenenge perlutaken Binutrio. Oh, nggih. Dipun unjuk sedinten 2 tetes sepindah kemawon. Nggih. Matur suwun Pak Bayu. Nggih, mugi-mugi sehat. Bapak jenengan mboten masalah niki gara-gara kecapean jenengan. Oh nggih. Ngaten nggih. Madarane sehat kok mboten-mboten napa-napa. Nggih.